selain nyanyi kalih nari kula tangane iso dicoklek-coklek lho, Pak. Lah, aja to, Nduk. Tangan kok dicoklek-coklek. Pripun? Ngene lho, Pak. Piye kuwi dicoklek-cokleki? Aja to, Nduk, iman-iman ngono dadak. Sik to, Pak. Arep eksperimen, Pak. Piye tangane piye? Piye kuwi nggih? Piye sik kan kuwi. Tangane kok diceklek-ceklek iki iman-iman wong sing ora utuh diutuhke lho. Iki pokoke engko kaget, Pak, engko, Pak. Beh, lah iki cah nyolong. Piye kuwi nggih? Nyolong. Piye dikapane tangan dikapane. Heeh, iki. Iki ketok biasa ya, Pak. Biasa ya padha aku. Ya, Pak. Delok ya, Pak. Heeh, piye. Loh. Aku ya iso nduk ngono kuwi. Ada. Piye nganti tekan ora lara to? Mboten, Moko Pak. wong normale pole semene iki lara lho. Samane iso kelet nganti tekan kene. Nggih, Pak. Paling mek sitok tok kuwi. Mboten, Pak, enten meleh, Pak. Niki, Pak. Piye? Heeh, ya wis, Pak. Piye mau keluar? Piye kuwi nggih? Wis ora kan? Bisa to, Pak? Biasa aku itu. Ora alah. Halah. Ya, iki kelebihan. Kok iso ngene Ya piye? kuwi bokonge sik urung jebabar ta, lah kene kaya ngene. Ora iki mesti nek biyen cilikamu ngopo ngono paling iki. Ngopo Nduk? Git cilikamu iso Nyantol iki piye iki? Iki nyantol. Iki jek enek-enek, Pak. jek enek. Piye. Piye? Apa nih ya? Duduhno, Oh, iya, duduhno. Heeh. Tapi iki kudu di zoom e. Iya. Iya, di zoom. Nganti di zoom barang. Gamelane jen koyo arep solo spell kae. Heeh, ya. Ya. Piye kuwi nggih? Piye, Pak? Ngene lho, Pak. Heeh. Pluntirne ngene, Pak. Heeh. Lho, iso to, Pak? Ya, iya. Heeh. Wis entek mendhi. Kok iso Enten ngono meleh, piye? Pak. Piye neh? Piye nek ijek? Tapi iki kudu linggih ya, Pak. Wis ping 3 wi mau 4. Iki enek-enek iki. Yo Piye, piye, piye? Pak? Butuh apa? Teng dhuwur. Heeh, kan Lagi gitu. nek panganane. Kok dipangane sisine sik. Apa dipangan sik ngono? Tempe kok iso ngawe-ngawe ngono. Pentole ngawe-ngawe, Pak. Ya. Iki ngomong arep atraksi apa? Yo arep atraksi pokoke. Ini, tapi iki kudu di ngene, Pak. Ora apa-apa, katokan to we. Pak, rangkepan, Pak. Oh, rangkepan ya wis. Ora rangkepan. Tapi isine, Pak. Ora apa-apa, rangkepan ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah cilik kok. Isin lah. Alah sithik kok. Kanggo rangkepan gak iki, Bu. Lah nganggo apa ora kok? Lah deloke. Kanggo tapi shot. Gawe kok. Nganggo. Kanggone shot iki. Ya ora apa-apa. Nah. Makasih, Mbah Niken. Ini kita angkat dulu. Ya. Aja nyincing-nyincing. Lah piye? Wis hop samono ae. Ngono, Pak. Lah iki kita nol ki piye iki? Iki nyangkal lah iki lalan lampu dapat kabeh. Wis. Wes kabeh, Pak. Enak-enak. Wes. Jadi jek enak tapi angel nih iki kok. Ngapa sing piye? Iki dene iso muni. Apa nih? Apa nih? Kok iso muni piye to? Saged muni, Pak. Muni piye? Niki lho, Pak. Muni piye Sik, nggih? kok iso muni? Muni piye? Iki nyantol wae iki kene. Alah. Sosokne rasa nggih gelungan. Kayak helm. Piye iso muni piye? Nih, Cek iso muni apa ora ya, Pak? kadung di mic munine bes ngono sini ya. Janono. Oh, gak usah nek, Piye? Pak. Gak usah. Oh, malah Gak usah. Ora usah. Ini monggo, Pak. Oh, langgen gitu.
atine. Iya. Banyak. Tepuk tangan dulu buat Legit. Iya. Oh wis kadung dudu barang kalir ora kon tepuk tangan to, Pak. Iya. Ora apa dhisik iki lahirmu lak ya lumrah to? Nggih, Pak. Kok iso ngono kuwi lho? Piye ceritane dhisik piye? Ya, Kamu nggak menemukan itu pada saat kapan dan gimana? Dari kecil, Pak. Wis iso ngene-ngene ngono. Iya, Pak. Ulang Iya, Pak. nggih. Aku ra iso wis asam urat dadi. Terima kasih ya, Ndro. Nggih.